pulpenku sing nyarek. Wong kok pelit wong ya pulpenmu lho ya akeh. Ya wes ora usah milih lek ngono ora sopan. Dit, pulpenmu mana apik, oleh tak silih gak yen pancen gak kegawe. Oh iya silin arep saiki lagi bapak dhewe. Ayo, matur suwun kita tak balikne lek wis mari. Ya sing apik digunakne. Lek sik butuh ngomong. Ya Git. Mbak, njaluk duwe dolan aku ate dolan. Lah kok njaluke gak apik ngono, gak tak wehi. Mbak nyuwun sewu nyuwun ngapunten. Kula badhe nyuwun yatra damel medal punapa saged. Oh nggih, Dek, iki. Nggih Mbak, matur suwun. Nggih, sami-sami. Pak, omahe Bapak Solikin sing ndi? Aku ndelok yo omahe. Oh, kuwi lho omahe sing gedhi madhep ngalor. Kuwi omahe Pak Solikin. Oh iya, so iya. Ya ya. Ngapunten Pak, badhe tanglet griyane Bapak Solikin pundi nggih? Awakmu lurus ae, Nduk. Engko nek omah gedhe madhep ngalor, kuwi omahe Pak Solikin. Oh nggih, matur nuwun ngapunten lho repetaken. Nduk, padha-padha. Pak, tukang laboratorium ini ndi ya? Kuwi lho kono. Iki wae. Kono ndi? Gak ngerti. Ya kono gampang ae kok. Laboratorium iku sing ndi ya? Kono laboratorium. Gampang kok ketok. Aku lurus nanti tekan aula. Terus di sisi tengen ana tulisan laboratorium. Kuwi ruangane. Kalau hanya oke, matur nuwun ya. Ya sama-sama. Mbak, laboratorium ndi? Ah, ngono ae mosok gak ngerti. Kono lho. Tapi aku ora cetha. Ngono ae kok gak ngerti. Ya wis, Mbak. Mbak, jalan kantin nang pundi? Oh, kantin ya, Al. Sampai liwat kene terus mlaku. Kantinnya sisi tengah. Oh, nggih, matur nuwun, Mbak. Nggih, sami-sami.